Prabu Baladewa Petra ora minggat saka negara Ngamarta gretel negara jeblok ketemu Barat. Langkai dulu mayatku. Oke. Sekarang aja terus. Ya. Kakangku padake. Sesuk njaluki rokok aku. Mah kualik lek ku gayah malah. Ayo, amuk Srangkang, Antarja tekan kene ngrasani Petruk tandinge anake Semar sing ragil Barat. Nututi lamun katututan lamun mangsang prawira digdaya Ronanggana magawya gelari rawang Mboten pangling Ndara Antarja. Iya, Bagong. Nggih. Kok sajake le mandeng kali kula kok tenanan niku ada masalah? Bagong aku takon karo kowe. Takon apa? Waton mboten angel-angel kula jawab. Aku takon karo kowe Petruk nendi? Nun, Petruk nendi? sampean mriki betah napa? Goleki Petruk. Goleki Petruk? Iya. Ngeyel kok Petruk. Truk. Sing golek iki kowe. Wo, tak pacul bathukmu sisan kowe. Aku wis nang kene leren goleki aku wis omong nek kowe kok tak kon muni ora ana. Engko ngapusi, ora apa-apa. Engko dosa sing nanggung aku. Asli? Ya. Petruk ora ana. Apa mbok anggap aku ora krungu ya? Apa mbok anggap aku budhek? Kowe bar omongan karo Petruk nang kono kok muni ora ana. Krungu ora ana wong tak pendhem urip-uripan tenan. Muni nek radio ngono. Oh iya. Ora ngerti kowe. Hah? Sing gemermeng nang kono mau ki wong nyetel radio. Kowe rasa ngapusi karo aku. Ora usah ndadakake kan gunung saiki kene Antarja. Lho, ora basa karo aku. Lho, basa budaku apa? Sampeyan rene ya ora apik-apik kok. Saya aku takon karo kowe. Niatmu ngopo rene? Goleki Petruk. Nek wis kecekel Tak boyong. nanti Tak aturke Siwa Mandura. saiki aku tak takon karo kowe. Nek nganti Petruk tak aturke Sinuwun Mandura, nek Petruk cilik diajar, loro gedhe dipateni, sapa sing tanggung jawab? Kuwi wis dadi hukumane Petruk. Lho, Petruk salah apa e? Wani karo Sinuwun Mandura. Wani karo Siwa Baladewa. Terus Tetep arep tak cekel. Mbuh, engko apa pidanane tetep arep tak cekel. ngeyel kowe. Aku tetep kudu ketemu karo Petruk. Upama aku mepalangi, Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. tegese nek aku ora ngentoke ketemu karo Petruk, kowe arep gawe cilaka Bagong. Kepiye meneh kahanane kaya ngene, kowe tak katutke dosane Bagong. Papang sinengkang wale sandang gocek wong simbar jojo. Mang walang wentisnya gangsi. Kowe iki ngopo kowe? Suluk. Padake seniman e. Dianggap ra iso suluk ya. Konjur malang krik sak penake dhewe. Malang krik tangan-tanganku dhewe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Antarja, Apa? wis tak pikir omonganmu mau. Kowe arep nyekel karo Petruk. Kowe ngerti ora? Petruk iki sapa? Petruk iki kakangku Eja. Lho. Jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem.
Kon ngundang ontor ngono. Apa kowe ndek knalpot wae? Wah, guneman karo wong edan malah bingung aku. Bingung aku omongan desa bingung kok. Hah? War ketemu karo Petro ki apa kira-kira wis 100, balong wis ulet kulitmu. Kowe ketemu adu arep karo sapa kowe mikir. Iki sapa iki? Linmas Karangkadempel. Kenopku segitiga. Terus sareng apa? Ayo kowe sareng apa? Nyekel Petro. Petro tak gawa. Kowe minggat apa ora? Ora minggat sing arep aku. Adu arep karo Bagong. Ora minggat sing arep aku tak sembur mlonyo. Wis tak bedhek, kowe mesti manine wing nyembur. Wis tak bedhek mergo kowe putune Sang Hyang Nagaraja kuwi dewaning ula sak donya. Mula kekuatanmu meneng nyembur, ning kowe ora tau nyawang. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Semar ki apa? Semar ki Sang Hyang Esmarja. Enteni kene. Terus? Aku mengarep takon. Takon apa? Mau sapa terus Esmaya apa Esmarja? Ismaya. Wah, keliru terus. Esmaya. Esmaya iki sapa? Esmaya iki kakangne Esmanto. Terus? Kakane sapa terus? Bathara Guru. Wah, ndeng. Cengengesan ora. Kakangne Bathara Guru. Hah? Bathara Guru kuwi lengganan Kayangan Surabaya. Bathara Ismaya kuwi kakane Bathara Guru, mula Bathara Ismaya ki ampuhe kegila-gila. Semar ki mesti menehi kadigdayan karo anak-anake. Ning Semar meling karo anak-anake. Anak-anakku, kowe cawane kadigdayan. Ning aja tok nggo Adika, Ngadika, Ngadiguna, Adibecak. Nek ora kepepet, aja tok gunake. Ning bengi apa jenenge bengi iki aku kepepet. Mergo aku adu arep karo satriya sing digdaya. Aku arep ngetokke aji-ajiku Antarjaka iso nyembur kena semburen Bagong. Ning nek wis tau atek aji-ajiku, epek-epekku iki nganti murup dadi abang. Nek kowe ora mandeg mesti kowe disemprit polisi. Kae nek ora tak kandhani ora rampung-rampung. Entene kene. Ngapa itu? Ora aleman to, nek pres ya pres ngono. Engko ndak kono selak ora wedi. Ya. Ya. Serius lho. Kowe ngerti, tanganku iki nek werna abang iki tatamake gunung jugrek segara asat. Tenan aku ora ngapusi. Tanganku iki tatamake gunung plek ngono mesti jugrek. Asli. Aja kame siji, loro wae jugrek kabeh. Plek-plek ngono bletre. Bletre. Apa itu? Sengit aku gak aku. Ora ngono itu ora. Gunung ngendi? Ora ngerti wae. Kok Bandung meneh. Hah? Tak tamake gunung jugrek segara asat. Asli aku ora. Ayo golekno gunung ora percaya. Golekno gunung. Tak tamanane tanganku jugrek yakin golekno gunung neng kowe sing bayari. Mau aku nek kon bayar. Ayo tamano. Iki tak tamake jajamu ora jeblong tekan geger aja tundang Bagong. Wis lah ora wedi. Jo. Halo. Hei. Kowe ngematke aku ora kowe? Kowe weruh aku apa ora? Wis tak sumbari, tanganku iki nek nganti wernane abang. Iki murup abang. Tak tamake diajamu lan jeblong
tekan geger aku meguru karo kowe. Dijajal apa piye? Dijajal apa piye, Jo? Ayo dijajal, neng dituku lho. Ora men dijajal-jajal, lentek. Kita make ora jembrong. Aja tutabako lekane ati kowe. Sonaing tantang-tantangan ora gojek. Aku seneng ya soalnya Antarja wis wedi karo aku wis pucet. Dadi tak permainkan. Dek iki tak ngen tak atungi tanganku ngene iki malah radong kaya wong petuk kan itu. Antarja tanganku iki nek sabang, kowe nek ora mandeg semprit polisi. Dan mripate iki kaya anu tukul pertanyaan maksudnya ngono kae. Bingung dek. Terus tanganku iki tak tamake gunung jugruk, Jo. Asli. Anggere tak tamake buk ngono mesti pletre. Antar jeki malah arep guyu to. Dapure. Nendi wonge? Ngeleng ki apa, Tru? Oh. Tak uyuane ya. Aja. Engko nek jedul barang aja kok duyu ngawur ora. Wong jenenge piyayi kok duyuhi ora. Wah, seneng aku. Oh iya. Lho, sik Gong, ha? Kayak ana wong joget-joget ke sapa kae? Endi? Kae. Engko gek wong nanggap jatilan udu. Kae lho, ijennya lho. Dhewe lho. Endi ta? Kae. Oh, kae to. Heeh. Patih Mandura sapa? Praoto. Prakuto. Praguto. Praoto ndoke separo. Praguto ora. Akan ndak yabahe ora. Praguto. Ah nek kae udu sapa-sapa tru, nek nyekel kowe polo wong loro ya. Papang sinengkang balik sandang walikat godhek wok simbar jojowang malang wentis nyonggang sir wawang malang wentis nyonggang sir oh aduh aku didhawuhi Sinuwun Mandura jane ya mangkel. Aku ki pate kok mengkon nyekel kere-kere. Ya aku bareng dikandani kon nyekel Petro, delok rupane mbayangke wis kemekelen. Sing mburi kae ana wong kok sirahe kondas Sinar Jaya. Sabar lho, Kong. Padake ndas bis kowe, Kong. Tak tambah-tambahke apa kae? Wis men tak tambah-tambah. Pedro. Pripun? Oh, muni pripune dadak melet. Aku nek weruh kowe seneng ya wetengku sebah. Mergo kudu guyu terus. Patih ora ndek sopan. Ayo. Bajul raimu. Ayo. Anggere guyu ala-alai tangan cangkeme kok. Wah, ya bandem watu raimu.
Rembugan sing apik-apik. Aduh, bongkok digetak. Aduh, ambune abu-abu. Trembelane patih dibandem sandal. Penyakit ora. Sampeyan iku ajeng napa? Nyekel kowe. Sebabe kowe wani alsih mandura, Tru. Ha Petruk niku menungso. Selagine cacing niku kok pidak menungso, niku ngulet niku ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing midah. Niku kewan cacing. Ha Petruk niku menungso duwe perasaan kok arep dicekel sak penake dhewe nek Petruk nyolong, Petruk maling niku dicekel bangun. Wong kula ora salah ora kleru arep dicekel. Ha bangga. Lho, wani karo aku. Ha sing tak wedeni apamu? Lah canda seret ngarepe Prabu Baladewa. Mangriki nek ajeng kewinangan mungsuh Petruk, Mas.
Tribala Dewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Wah, panusmaning jajaran sekertaning bawana iblis lanat. Wah, Pragata mundur merangkang. Anak-anak Pandhawa ora iso dijagake. Petro, saya ngilani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyes marang Ratu Mandura Prabu Baladewa. Petro ora mingkat saka negara Ngamarta, gretel negara jeblok ketemu barang. Panusmaning jajaran Petro mlayu barang. Ambekan nganti kaya kene ya wis tuwa. Wah, Jan. Sinuwun Mandura nesu. Duka ya siniwe Petro kantong bolong. Ora minggat saka negara Ngamarta wani karo Nata Mandura. Gretel nenggala jeblok wetengmu. Biar. Nenggala metu ki mak biar kaya nggawa oncor kae. Nek ora mlayu modar tenan. Lah. Pak, wis ketiwasan, Pak. Aku ora iso ngaturke ndara-ndara Pandhawa. Sinuwun Mandura duka yayasine, Pak. Aku tak maturke. Duh, Bagong. Wah, aku kok ya lali nek nggawa adi to ya. Monggo Bagong ki upune gedhe ora jamak-jamak. Nek mlayu mesti suarane kuku. Wong ora iso mlayu banter kok aku buati tak tinggal mlayu banter banget. Aku njaluk ngapura ya, Gong. Mestine Sinuwun Mandura nesu. Petro mlayu tak oyak nganti kecekel Bagong liwat. Iki adine pecah ndase. Modar kowe le. Njaluk ngapura ya, Gong. Alhamdulillah. Kok iso slamet, Gong? Ngojek e. Kowe ketegelen kok, Tru. Kowe ora cinta karo adine. Prabu Baladewa nesu-nesu iblis lanat. Petro ora minggat gretel nenggala. Kowe klepat playumu banter banget aku bingungi golek ojek selo. Langsung tak cengklak, Pak melajar. Bulming Yamaha 75. Suarane tok sing banter teh, mlakune meng 20. Aku terus kudu ngember. Men ra ketok. Piye, Gong? Manut. Nek mulai ya kuwi mau isin wirang. Oh ya, ning nek maju totoh pati. Nek miturut kowe piye le saiki alon-alon rasa dadak kesusu dipetung sing apik. Heeh. Nek cara kowe mati karo wirang iki milih ndi? Milih mati. Kok milih mati? Mati wis ora krasa apa-apa. Urusane karo sing gawe urip. Wis duniawi sudah ditinggalkan. Wirang, isin, marem, bungah, susah wis ra ono. Oh iya, Ning nek wirang, nek kowe milih wirang ki selawase urip tetep digawa mati, Tru. Kowe rumangsa tumindak elek, terus kowe wirang. So kalau mangsa kowe wis lali, ana sing ngungkit-ungkit meneh, isin meneh. Oh iya, Le. Nek cara aku apa dadi kowe langsung tak pethukke Prabu Baladewa. Mbok tak pethukke. Ha sing nesu karo kowe. Kok iso karo aku? Ha sing disumbari Petro kantong bolong ora minggat gretel nenggala kan kowe. Ora ana Petro lan Bagong, ngono ora ana. Yes.
Kowe nek ora ndek kakang aku ikhlas to, Gong? Ya jane ora, Truk, ning piye meneh. Kowe terpaksa kudu nglakoni lelakonmu ya wis piye meneh, ning tak dongake kowe urip. Ning aku mesti mati. Ning aja pasrah. Ora. Mati urip ki gumantung karo sing kuwasa. Heeh. Ngono ya, Gong. Heeh. Ya, Gong. Heeh. Sing heeh ki kuwi jawabane kowe. Lah kok suarane kowe? Karena wong kleru ki menungso kedunungan ina, lali, salah, apes Lan ngelih. Aku tak maju. Niat tenan, Niat lahir batin. lahir batin. Wong urip padha karo omonganmu. Ngenteni apa? Ngenteni antri mudar. Mongko aku wis tuwa. Aku wis warep mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Lek urip wis pirang-pirang abad kok. Aku wis kesel urip nyawang jagat sing maneka warna kahanane. Heeh. Aku tak ngiklaske mati. Tak pedhoke Baladewa. Ngono ya terserah. Titip dompet. Oh iya. Kekno Mbak Yuku, Mbak Yumu. Heeh. Nek aku ra mulih 3 dina tekane 7 dina kon nyelameti gendurenan. Oke. Biayane? Lho. Aku iki adikku kok ya biayani sik ra apa-apa to. Wah, aku lagi butuh dana, Truk. Ya wis dono Tegal kidul omah kae. Oh iya. Sing sithik kae. Nek gendurenan ora butuhke odit akeh. Heeh. Wis ngono ya, Gong. Karo titip anakku sing barep kae sesuk lulus cemplungno Ning sumur. gundulmu kuwi. Ning kuliah. Oh iya. Terus sing cilik kae engko nek lulus TK lebono SD. Heeh. Lah ragate Mobilku dolen. oke. BPKB-ne Tak gadekke tebuske sik. wah rumit iki. Oke, saya bati ning tak pikir-pikir rugi. Ya ora to, ya ora ya bati. Terus anu ya, Gong, kendaraanku sing loro-loro kae men dienggo anakku sekolah. Oh iya iya. Pitku Jawa sing gasle. Gasle. Sing larang kae nggonen wirawiri nyukupi anakku. Asli? Ya, ikhlas, ikhlas. Wis ngono wae aku tak maju perang, golekno gaman. Sik, deling-eling sik. Engko wis mati sik ana sing ganjel ora prayoga ya. Ana sing durung tak titipke. Sopo ya, Gong? Tegal wis, mobil, motor, pit, anak, Wis kabeh. Mbaya deling-eling. sopo ya? Mane dipek wong liya lho. Trembelane iki ora. Bojoku, Wah, mbangane keliya. Kan wis kerep tak SMS. diapure ora. Semen rasa dadak tok openi wis ben urip dhewe. Hah? Urip dhewe. Nantek lengane aku ora ngejog lho. Ya wis. Wis ben urip dhewe ora masalah. Wis kana, Truk. Jumpuke bendho kule. Ya. Oke. Wis kono nggo gaman aku ya nggo gaman. Maju ya, Truk. Kowe mulya cepet tinggalan aku. Nek aku nggo bali, aku slamet. Nek aku ora bali, aku mudhar. Oh iya. Wis ya, Truk, ngono ning sing ati-ati tenan ya, Truk. Heeh. Ayo, amur Suramarata, Jayamarata iki bendhoku legane atiku. Iki nggawa apa iki? Iki nggawa apa iki? Rasan dadak kok ki ngomong. Sak entuke. Ayo iki bendhoku. Lho. Iki pusaka Kyai Nenggala. Iki pusaka kadewatan pamunaing satu sekritamake Gunung Jugruk Skorasat. Lah kok dadi ping tanding karo bendho. Iki tau nggo nyolong gori ping 3 ora ketek ora kono. Iki ya ampuh. Wah, lakon gretel Nenggala jeblok wetemu. Bendho mati dereng monter dereng aku.
tandya bala Pandhawa mbya gumulung mangung siring sata Kurawa gambah hongge seru katite merut layut sagung praratu sang swatama Yayi sewu-sewu kerapatanipun ingkang Raka Tadah Wadana ngantos serat dirandhat anggen kula nyandhet kamurkanipun Koko Prabu Mandura wekasan kula nyuwun pangapunten sajaipun Petruk ugi merguguk utawa waton netangi dhateng kamurkanipun Koko Prabu Mandura wekasan Koko Prabu Mandura ngliga pusaka Kyai Nenggala Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kontal kaprapal Yayi kula nyuwun pangapunten ngantos boten saged mempermubal babaling kanepson wekasan Petruk kenging daya panguwasipun Kyai Nenggala Petruk kendhang kapracundhang kontal kaprapal Koko Prabu mestinipun boten mekaten rampaning kedah sinandhang namung enamipun ngibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang boten badhe wangsul dados sekul malih. Koko Prabu, kula suwun kanthi sanget sampun ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu nilar dhateng tanggel jawab. Kedah saged paring pepadhang tumraping Petruk kanthong bolong. Yayi, kula nyuwun pamunten. Menawi ingkang Raka ingkang kadhawan supados tanggel jawab babagan Petruk kula sagah. Jer menika kalepatanipun Koko Prabu Mandura. Nanging kula nyuwun supados sedaya menika sak traju sak bobot. Kula nyuwun supados pustaka jamus miyang jimat kelima sada kaparingna dhateng kula. Badhe kula boyong wonten negaring Ndrawati kinarya srana anjampeni pageblog ing mandu wonten Projeng Dwaraka. Menawi mangke sampun paripurna ta sampun waluya nirmana Tamajati jati temah mulya negaring Dwarawati. Tumunten kula badhe ngunduraken pustaka jamus kelima sada sinambi ngupaya wonten pundi denungipun Petruk kanthong bolong Yayi. Soroting pandam sumuluh kamadhangi jroning pasarean. Ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng. Koko Prabu menapa pangandika paduka menika saged kula ugemi. Yayi, menapa kula nate dura kan paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kula kinten derek. Menawi tetela mekaten kula namung kantun ndederek. Ing mekaten pustaka jamus kelima sada daya-daya kula caosaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung kula suwun kanthi sanget samangke menawi negaring Ndrawati sampun katingal padhang pusaka katuran kundur wonten negaring Amarta. Koko Prabu ingkang kedah ngunduraken saha paduka ingkang kedah ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk inggih ngestaken dawuh. Tumuli kaparingna lan kula nyuwun pamit madal pasilan wangsul dhateng negaring Ndrawati. Gosek Kresna Joko Susu. Lah banjur pun Kakang piye? Pun Kakang dikanthi marang Projeng Amarta iki sing nganthi Prabu Ndrawati. Lah kok dadi aku saiki tok tinggal ning negara Amarta. Koko Prabu. Sumados Yayi Prabu sak ngadang menika kenceng anggenipun pitados kaliyan ingkang ngrokok rayi Ndrawati. Koko Prabu kula tilar dados tanggelan sekedhap. Lho, dadi tanggungan piye? Mangke menawi kula sampun saged maluyaken Projeng Ndrawati tumuli kula badhe wangsul dhateng Projeng Amarta. Sasampunipun kula ngunduraken pustaka jamus kelima sada, Koko Prabu kula dherekaken kundur dhateng negari Mandura. Oh, aku dadi tanggungan rak ngono to kuwi. Inggih, nuwun sewu lho, ora apa-apa. Wadon Ndrawati padhang ora apa-apa Yayi. Klilanana mugi kaparingna wujuding pustaka jamus kelima sada lan kula nyuwun pamit Koko Prabu, suami kula aturi nampi Koko Prabu.
Kresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitir kang mitraning asta Setyaki wonten timbalan. Lah kok beda kan adat ingkang wis. Pendak-pendak pun Kakang Prapta ning Praja Ngamarta mesti sinugata panembrama ingkang banget gawe lega penggaling wong tuwa. Lah bareng pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta lah kok iki Yai Prabu Darma Kusuma ora kuwagang nyawang manang paningalipun Kakang Werkudara konjem nggone nyawang marang Bantara. Arjuna ya nglirik wae ora. Iki ana ngapa Setyaki? Kula piyambak boten mangertos Koko Prabu. Piye? Wonten menapa Koko Prabu? Gusih to. Kowe aja tambuh Kresna. Kowe aja tambuh. Lagi wae kelakon, lah kok dadi kowe malah takon marang pun Kakang iki janjane lelakon iki piye? Nuwun sewu. Nembe kemawon kelampan menika menapa? Lho Gusih. Praptanipun Kakang ana negara ing Ngamarta iki siadi ingkang nganti. Jarene negari Ndrawati ketaman pegebluk mongko bisane waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka jamus miyang jimat Wimasada. Yai Prabu tak dherekake sowan ana marang Praja ing Ngamarta. Nganti dadi padardah kalawan Petruk kantong bolonggor ngoboti kalawan siadi. Wekasan Petruk kena Kyai Nenggala Kontal kaprapal kendang kaparcundang. Terus kowe nggawa pusaka Kyai Pustaka Jamus Wimasada mbok asta bali ning Praja Ndrawati. Lah nganti durung nganti telung kedhepet paningal kok bali meneh ning Praja Ngamarta iki arepmu piye? Oh inggih, nek ngaten kula sampun ngertos. Lho, wis ngerti piye? Menika tegesipun wonten Surya Kembar. Lho, Surya Kembar piye? Mangrimin, Koko Prabu kendel rumiyin. Yai Aji. Nuwun sewu menawi kelanggan menika kula mboten patosa pitados kaliyan Paduka Yai Aji, mboten sabab saking menapa, namung menika sanes pakaryan Paduka Yai Sami Aji Werkudara. Aja lara atimu ya, Di. Yen to pun Kakang ya rada ora percaya karo Siadi, sing tak percaya mung siji. Ya kuwi Janaka. Arjuna marata sawangan pun Kakang. Nanging panyawanging Siadi aja nganggo netra lair, nanging gunakno netra batin utawa permana jati. Wengakno kalantiping panggraitaning Siadi sawangan pun Kakang. Apa to sababipun Kakang percaya karo Siadi? Merga Kresna karo Janaka kuwi ora bisa dipisahake. Upama Kresna kembang Janaka kuwi sarine, upama Kresna geni Janaka uripe. Sawangan pun Kakang sing nggawa Pustaka Jamus Wimasada kuwi pun Kakang apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Boten nginten babar pisan. Bilih negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala ingkang dusta Pustaka Jamus Wimasada wonten Durjana ingkang wantun dusta. Sesingla Nalindra Ndrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yai Aji mireng. Sanes ingkang Raka Ndrawati ingkang boyong nanging ngaturipun Arjuna ingkang sampun mratelakaken ing kados mekaten menika. Werkudara krungu to? Siadi mireng to? Dudu caping Kresna lho Werkudara. Ning iki ature adimu Madukara. Ayo, kowe areng nyalahke aku. Iki aturing Janaka kandhakake sing nggawa Pustaka Jamus Wimasada kuwi dudu pun Kakang Werkudara. Yo. Ning Werkudara kuwi nggone wong utuh. Werkudara ki nggone wong apa anane? Sing tak sawang nganggo mripat ya kuwi sing kelakon. Monggo mripatku cetha sing boyong Pustaka Jamus Wimasada kuwi Kresna kakangku. Arepa kowe kumbi, arepa kowe selak kanthi pawadan Janaka ning weruhku sing gawa Kresna.
baline ya saka Kresna ora iso balikke pusaka ora sudi aku ngaku dulur tuwa karo kowe. Tak pikir-pikir Werkudara karep wong mloho ning ngucape bener. Tinimbang pun Kakang mbok luputake saiki aku kudu ngluputke marang Yai Prabu Ndarawati. Tekaku ning negara Ngamarta kowe sing nganti saiki kowe kanthi pawadan Janaka kowe ngandhake nek ora goyong pustaka Jamus Limasada. Mongso bolong, aku ora urusan. Ning sing baku nek kowe ora iso mbalekke pustaka Jamus Limasada, kowe memirang raine Baladewa. Kowe ngorek-orek raine Kadangmu ing Mandura. Aku ora sudi ngaku Kadang Taruna karo kowe. Setyaki, wonten dawuh. Ayo kowe ngunek-unekke aku sisan. Mboten Koko Prabu. Lah kok dadi malah pun Kakang dicucuh. Wong pirang-pirang dadi jalaran oncating pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Kula semanggaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Arjuna kula nun maring adhawuh. Kowe tak jarwani ya. Sejatine kabeh lakon iki mau sasmita tumraping para Pandhawa. Mula aja sok nyawang Semar ki ming wong loro saudon telu saurupan. Mula jenenge Semar sabab kae tegese samar. Ora iso ginagapan ning agal sarta alus. Inggih. Semar ngerti yen to negara Ngamarta ki bakal ketekan udan gedhe srana Semar wis weruh mendung kang nglimputi negara Ngamarta. Ewadene Semar kepengin dadi payung srana utusan Petruk karo Bagong ning tinemune Pandhawa ingkang ora tanggap. Saiki mendung wis dadi udan. Inggih. Kanala kejaba amung nyuwun mangapura marang Kakang Badranaya. Menawi ngantos mangke ingkang rayi dipun dukani, Semar ora duwe watak srengen marang sak pepadane. Semar kuwi tansah ngapura marang kluputaning sak pepadane. Mekaten Koko Prabu. Nyuwun pituduh kelawan Sang Nayantaka. Ayo, kepiye monggo supaya padhang lelakon iki Arjuna tak kanthi marang Karaka Dempel. Sawawi kula dherekaken. Setyaki wonten timbalan. Kowe tak tinggal dadi tanggungan sedhelane negara Ngamarta ya Dimas. Nggih, ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu.